linepurna kanthi manah kang tulus sinarentan puji lan donga suci lahir terus sing sauger karisma ngaji kok wonten klenta-klentunipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang sae ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duga kurang trapsila wonten ingkang dadosaken gelo lan cuwa wonten ingkang tersinggung lahir batin karisma nyuwung agunging pangapunten di ngapura nggih Bu di ngapura nggih Pak mudah-mudahan dengan kita saling maaf memaafkan bener-bener sampurna anggenipun Allah nyepuro salah dosa kula panjenengan sedaya sehingga kita ini pantas untuk menjadi orang yang kembali fitrah kembali kepada kesucian kaya dene bayi sing nembe lair saka kandungane ibu amin Allahumma wis mungkur siam Ramadan terasa masal suara takbir nelahi larase sampeyan ya ngelenggono ditintingi tok mawon kadahing luput leres sampeyan nggih Mbah Kong oh sampe pinten menika wonten ingkang nem-nem ternyata nggih wonten ingkang nom kasep nggih ngapunten pun sepuh enje oh ya bener nggih nyuwun pangapura linepurna kanthi manah kang tulus sinarentan puji lan donga suci lahir terus sing matur nuwun pripun Mbah oh senes nek kula niki senes sinden no senes napa oh kledek mboten nggih namung ya titik-titik iso ngono to soalé ngaji nek mempeng terus ngono ki ora enek anune kadang-kadang malah dadekne ngantuk kok Allahumma sholli ala Muhammad ngapura ing ngapuronan lah niki acara bersih desa pengajian kalian wayangan niki wujud syukur datang nikmatipun Allah Subhanahu wa taala awet masyarakat Sumberjo pinaringan sehat paringan tentrem diparingi ayem insyaallah tandurane panene sae nggih napa mboten pramila dipun syukuri kanthi ngawontenaken pengajian lan ugi wayangan dalu menika syukur niku pancene kewajibane menungso urip dhateng alam donya dhateng ngersanipun Gusti Allah Allah sampun ngemutaken bismillahirrahmanirrahim la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur atas nikmatku pasti aku akan menambahkannya, tapi jika kamu kufur maka sesungguhnya azabku maha pedih. Sing gelem syukur marang nikmatku mula ingsun tambah nikmat sing akeh marang sira. Ananging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku mula sejatine siksaku banget larani.
Kula nantos matur, syukur ditambah nikmate tapi sing kufur azabe Allah Maha pedih. Perkara syukur niku menawi boten klentu teng Sumberjo nantos kula aturaken. Dadi contone syukur niku kados ngeten. Syukur niku boten namung sekedar lisan ngucap alhamdulillah. Tapi syukur niku sing paling penting adalah perwujudan dari rasa terima kasih. Contohnya nggih Mbah Sunari niki umpamane. Mbah Sunari niki lae dadi lurah niki wis 2 periode. Mergane nalikane periode pertama Mbah Lurah niki nalikane dipilih kali masyarakat banjur dadi Mbah Lurah otomatis sambutan matur nuwun gunging matur nuwun ingkang kathah, matur nuwun ingkang tanpa upami kagem sedaya masyarakat Sumberjo sampun milih kula dados pemimpin dhateng Sumberjo. Matur nuwun ingkang kathah, tanpa panjenengan sedaya Sunari mboten bakalan dadi lurah. Rak ngoten nggih napa mboten? Nggih. Mbah Sunari mesti matur nuwun. Masyarakate nggih. Tapi nggih niki kan mengandung makna. Aku ora butuh matur nuwun mutlak lho, Mbah. Dadi lurah pokoknya sing apik, sing jujur, sing adil, sing amanah, ngono lho Mbah, rak ngoten. Nggih napa mboten? Lah ternyata Mbah Sunari anggenipun ngendikan matur nuwun dhateng ngene masyarakat Sumberjo niki sembodo. Akhire dadi lurah ya amanah. Amanah, alhamdulillah Sumberjone ya dadi makmur, pembangunane ya ketok nyoto. Masya Allah, rakyatnya ya tentrem, rakyatnya ya ayem, alhamdulillah. Lah, mergo wis kena dirasakne kepemimpinane Mbah Sunari, akhirnya karo masyarakat Sumberjo dipilih. Nah, akhirnya 2 periode tanduk, nggih napa mboten? Nah, niki syukur sing nyoto kaya ngono kuwi. Dadi matur nuwune ora mung sekedar ucapan tok tapi benar-benar diwujudkan. Mbah Sunari anggone dadi lurah niku bener-bener untuk kepentingan rakyat kanggo desa Sumberjo supaya dadi maju. Alhamdulillah periode kepindho jelalan saking pemerintah saking bea cukai mboten klentu nggih pikantuk hadiah truk ki desa liya ora ana kecuali Sumberjo. Lah diparingi truk desa Sumberjo ki ngono mergane napa? Alhamdulillah berkat kepemimpinane Mbah Sunari guyub rukun apik kerjasama kalih masyarakat Sumberjo ora tau ana kedadian sing rena-rena, ora ana sing jenenge perkara macem-macem, tidak ada pelanggaran dan lain-lain. Akhire napa? Mendapatkan apresiasi pikantuk truk niki ndek wau. Ki umpamane lurah entuk maju 3 periode mungkin ya tanduk neh. Untunge wis ndak oleh. Wis rasa dipilih neh lah wis sepuh kok ngesakne. Oh milih. Lah iya, sakno kok nek 3 periodene nek kok ndak mundak sugih kok. Sugih apa ngono. Mugi-mugi Mbah Sunari tansah pinaringan sehat zahir batin, tansah napa niku amanah, tambah sepuh, tambah istiqomah, sregep oleh ngibadah, sawaya-waya sedo husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Ki mboten nyengkakne mati lho Mbah, mun niki ndongakne apik kok ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki syukur sing apik ngoten niku. Tapi umpamane Mbah Sunari niki oleh dadi lurah utawa sapa wae oleh nyalon dadi pemimpin, ketika jadi mengucapkan terima kasih, tapi terima kasih ora sembodo, jelalah dadi pemimpin wis ora mikir rakyate malah mikirne nasibe dhewe. Umpamane ana ndum-nduman sembako ngono bukane sing entuk sing kudune masyarakat miskin sing berhak nampani tapi malah disawang dulur-dulure sing cedhek kuwi. Mikir keluargane dhewe, rakyate mangan karepmu ora mangan dudu urusanku. Enten model lurah kados ngoten niku. Enten apa mboten? Enten. Lah nek ana model kados ngoten niku yakin ora bakalan dipilih maneh. Nggih napa mboten? Soale ra sembodo. Menungso niku nggih ngaten. Nampa nikmat saking Gusti Allah,
Kok nikmate Allah dimanfaatkan sebagaimana fungsinya. Gusti Allah ya demen, mula bakal ditambah nikmate ingkang langkung sae. Sing barokah. Barokah niku ora perkara jumlah lho. Barokah niku ora perkara jumlah. Barokah niku maknane dawuh Imam Ghazali nggih menika ziyadatul khair. Bertambah kebaikannya. Cara umpamane tambah sugih, tapi tambah gawe senenge ora gawe senenge dhewe tok, tapi nggih seneng manfaat kagem tiyang kathah. Tambah sugih, tapi tambah seneng oleh sedekah amal jariah. Tambah ngopeni wong ora duwe, tambah kathah sing diopeni bocah yatime. Loh, tambah mulyane bojo keluarga lan wong tuane. Ini namanya harta barokah kados ngoten niku. Paringi badan sing barokah niku bukan berarti gak tahu lara mboten. Diparingi badan sing barokah niku umpamane ya lara tapi ya ora lali karo Gusti Allah, malah tambah kenceng ibadahe, akeh wirite, akeh istighfare, nalikane sehat ora kendhat ning gone masjid, eneng pengajian majelis taklim sikil niki enteng oleh mangkat. Ini barokah. Ora perkara umur utawa bandane tambah kathah, jumlahe kathah tapi wonge kok mundhak wedhite ra umum, tanggane ra iso mangan malah kuping etok-etok budhek. Ini yang berbahaya. Awak iki sehat lho, ora diparingi lara, tapi omahe cedhek masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kupinge panggah budhek ra gelem mangkat jamaah. Jangankan kok jamaah, 5 wektu wae ra tau dilakoni, niki berarti ra barokah. Nggih napa mboten? Nggih. Jadi ziyadatul khair itu bertambah kebaikannya. Lah dalu niki masyarakat mriki nggih semanten ugi. Sumberjo pengen barokah, monggo. Kepengine mboten namung sekedar kempal dateng ning donya, tapi ngantos dumugi ning swarga. Allahumma amin, Allahumma. Lho apa ya iso lho Mbak kumpul neh besok ning gone swarga niku apa ya iso? Iso. Lamun sedaya niku gadah tujuan sing padha, nggih menika urip bener-bener pados ridane Allah Subhanahu wa taala. Arep donya utawa akhirat niatane tujuane tetep ibadah nyuwun ridane Gusti Allah. Bangun rumah tangga ya diniati ibadah, akhirnya rumah tanggane ya sregep ngibadah, putrane dididik sing apik, titipaken dateng ngene madrasah, dateng diniyah, dateng TPQ pondok pesantren, dateng para ulama, para kiai, dateng Gus, dateng ning, dateng ngene ustad ustadzah, supaya dadi bocah sing sregep ngajine, sregep ngibadahe. Lho niki keluarga rumah tangga bener-bener urip golek ridane Allah, insyaallah besok kumpul temekaning swarga. Allahumma. Masyarakat yang ngono guyub rukun, masjid musholane dimakmurake, salat jamaahe, hidup saling menghormati, saling menghargai, gede syukure, sing napa niku bandane kathah, sing sawahe niku hasil panene turah-turah. Lho, wis sak nisab ora lali zakate. Duh niki insyaallah besok kumpul temekaning swarga. Allahumma amin ya robbal alamin. Mula pangapunten, jenenge uripe menungso, perjalanan niku nang donya ternyata ada 4 golongan. Golongan napa kemawon setunggal, nggih menika golongan bejo cilaka, loro golongan cilaka bejo, nomor 3 golongan bejo-bejo, sing nomor 4 golongan cilaka-cilaka. Sing nomor setunggal bejo donya tapi cilaka akhirat. Sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Niku bejo donya tapi cilaka akhirat. Sing nomor kali cilaka donya tapi bejo akhirat. Saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sing nomor 3 niku bejo donya bejo akhirat. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sing nomor 4 niki sing medeni cilaka dunyane ya cilaka akhirate, saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Lah kita nanti akhir kehidupan boten enten sing pirsa.
awake dhewe iki apa arep bakalan melarat terus apa bakalan dadi wong sing sugih terus niku mboten enten sing ngertos nggih napa mboten kita hanya bisa berusaha sing nomor siji niku cilaka bejo cilaka donyane tapi bejo akhirate saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah nang donya niku ora mulya uripe perkara sugih ngono halah-halah ya kurang dare kurang mangane rezeki ngono ora akeh tapi sabar lan ikhlas nampi sedaya takdire Gusti Allah ora cilik ati senadyan nalikane nang alam donya dadi wong melarat uripe nista tapi ora lali anggone ibadat ngerumangsani ora bisa menehi apa-apa tapi dadi menungso berusaha dadi sing ana nalikane masyarakat butuh apa umpamane ora iso gawe dhuwite ya gawe tenagane belajar dadi wong sing kang manfaat di tengah-tengah masyarakat niki no donya nista tapi mbek seneng akhirat uripe mulya ning gone swarga Allahumma amin sing nomor loro nggih menika sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah nang donya ketoke bojo sugih bondo bandu bandat bandoso omah model gedhong magrong manggon ana pinggir embong sing nyawa padha ndomblong nganti nabrak wong bakul gentrong jebule imane kosong agamane melompong senengane nganakne duwite wong alhamdulillah anaknya duitnya wong alhamdulillah ya Allah nalikane nang alam donya bandane kathah sugih ra umum duweni jabatan pangkat derajate dhuwur tapi dadi wong leno akhirnya lali ibadah ra tau sing dipikir mung donya tok nggih napa mboten enten napa mboten kathah akeh ngoten niku boleh saja mengejar dunia asalkan akhirat tak lupa jadilah pemuda yang takwa yang selalu taat beragama biasanya sifat manusia ayo loh kok mandek ndang terus no kala miskin rajin ibadah tetapi bila ditoki kendangi ora krungu tetapi bila sudah kaya mereka melupakan Tuhan karena terlalu sibuk kerjaan hingga lupa waktunya sembahyang terima kasih dunya ra karu-karuan hidupnya hanya untuk bekerja donya lan donya tapi lali anggone ibadah pengen sugih akhirnya direwangi dadi wong sing medhit enten apa mboten ngoten niku nganti temekaning pati nggak ada kesadaran diri syukur datang nikmating Allah urip ora digawe ngibadah duweni bondo ora digawe sedekah majariyah duweni keluarga duweni anak ora dididik perkara agama niki bejo mulya namung cukup no donya mbek seneng akhirat ora entuk apa-apa kejaba namung cilaka lan sara mangkana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat akhirnya nontonnya ngibadahi sregep dadi wong sing ikhlas dadi wong sing sabar dadi wong sing ahli syukur maka dia akan mendapatkannya kebahagiaan di akhirat tetapi barang siapa orang mengharapkan keuntungan hanya di dunia saja mung milik donya tok mulya seneng bejo nang donya tapi lali akhirat maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja di akhirat tidak mendapatkan apa nah akhirat ra itu apa-apa naudzubillah sing kepenak sing nomor 3 napa sa'idun fid dunya wal akhirah bejo donya lan akhirat niki sing bener-bener manfaatake kenikmatan saking ngersane Gusti
Gusti Allah dadi pinaringan nikmat akeh bener-bener dimanfaatake ngerumangsani iso kaya iki krana pitulungane Gusti Allah. Nek ora ana Gusti Allah panggah ora dadi apa akhirnya dadi menungso ora gegeden rumangsa tapi dadi menungso sing rumangsa bisa ora bisa rumangsa. Dadi wong sing ora rumangsa bisa tapi sing bisa ngrumangsani sedaya peparinge Gusti. Ya Allah, akhirnya nemoni seneng boten namung cukup datengane donya tapi ngantos dumugi ning suwarga. Sing nomor 3 niki saktiyun fid dunya wal akhirah. Wis no donya melarat keserakat ya Allah. Anake ra dididik agama, ora butuh anak iso ngaji. Anake akhire ndugal isone mung nglarani wong tuwa tok. Jelalah duwe ingon-ingon wae ya bengkreng. Mencretan pisan. Omahe arep ambruk kesentor angin entek. Ngono. Ndak ben melek kok. Jelalang ibadah belas ya ora tau. Krungu tukang adan lho Allahu Akbar Allahu Akbar. Lho ngono malah maido ki piye? Adan neh berbeki kuping lho. Niki cilaka donya ya cilaka akhirat. Naudzubillah. Pramila Kanjeng Nabi anggenipun ngemutaken kula panjenengan sedaya. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Yo mikir dunyane yo mikir akhirate. Wong urip niku kan kudu seimbang, nggih napa mboten? Nek akhirat tok nyambut gawe yo wegah, ngumpuli masyarakat yo moh, ora kenal rukun tetangga, rukun warga. Wis tanggane duwe gawe ya ora butuh ewang-ewang kaya-kaya iso urip-uripe dhewe. Butuhe dheke mempeng wiridane, mempeng salate, ketoke duwe anak bojo ya umpamane keluwen ya diumbar ae ora butuh ngopeni. Sae napa mboten? Mboten sae. Tapi umpamane hablum minanasnya baik ya Allah, gelem ngumpuli masyarakat, uripe kaya-kaya ning masyarakat niku bener-bener pengorbanan yang luar biasa. Mbok awak keseloro masyarakat butuh budal, awak keseloro tangga butuh tenagane mangkat. Pokok hidup bermasyarakat apik, neng anak bojone ya gemati. Pokoknya dadi wong sing ning masyarakat iku apike ora umum ya ora tau nglarani. Tapi jane ya maca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi napa niku rukun Islam sing kapindho babar blas ora tau dilakoni. Ngakune Islam hele kenal masjid ora. Salate ora tau. Hablum minanase apik. Tapi hablum minallah niki ora apik. Ya mboten sempurna. Apa meneh kok babar blas gak tau nglakoni salat. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Lung api bermasyarakat tapi salatnya enggak ditengkuni. Muspro ilang. Yang namanya pahala yang lain api liyo. Pramila saking menika donya akhirate kudu seimbang. Dunia melulu, harta melulu. Niki musiknya saged lagu niku. Lagu niki saged. Dunia melulu. Oh gak iso ya wis isone campur sari. Ora aku kan mau takut, ora iso kan ya wis. Yang kok golekne liya. Makasih, Bro.
harta melulu hingga kehidupan akhirat terlupakan. Akhirat melulu, ibadah melulu, dunia terlupa, hidupnya sengsara. Capailah dunia akhirat bersama-sama. Apa arti hidupmu di dunia bila kau abaikan nikmatnya, ora tahu syukur? Apa arti hidupmu di dunia bila kelak sengsara di neraka? Bahagialah di dunia, sentosalah akhiratnya. Jadilah manusia yang sempurna, manusia Indonesia seutuhnya. Muga-muga sumber jaya semono uga. Menungso yo apik donyane, tapi hablum minallahi ora dikerekne. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula yakin sing rawuh niki sedaya ra mesti kepengine swarga, nggih napa mboten? Ora ana jenenge wong cita-cita neraka niku ora mungkin. Kabeh mesti cita-cita kepengine swarga. Mula yen kepengin swarga niku urip ayo monggo golek ridane Gusti Allah. Apapun nek dadi masyarakat, oleh bantu masyarakat, ya diniati golek ridane Gusti Allah. Anggone golek rezeki dadi dalang, dadi waranggana, dadi yoga niki diniati ya Allah, dinggo ngopeni anak bojo manut perintah panjenengan ya Allah. Kula sik jomblo Gusti, kula nglumpukne rezeki, kula nggih sangu rabi dinggo mulyakne anak bojo kula besok manut dawuh panjenengan ya Allah. Niki golek ridho, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, ibaratnya ngeten nuwun sewu. Nek pengen nyekel pitik niku aja sing dicekel anake, tapi sing dicekel mboke pitik. Lho, nggih napa mboten? Kalau mau menangkap ayam jangan ditangkap anaknya, tapi tangkaplah induknya. Mungkin nek sing dicekel induknya, sing dicekel mboke pitik, anake padha ketut. Lho, nggih napa mboten? Tapi nek sing dicekel niki anake pitik, mboke niki malah radung ngamuk. Nggih napa mboten? Nggih. Yen kepengin entuk swargane Gusti Allah, nek napa umpamane kula jenengan pengen uripna donya niki penak, pengen uripna donya penak, niki gawe ya senenge sing duwe donya. Awake dhewe kepengin no donya uripe penak, gawe ya seneng sing duwe donya. Sing dadekne donya sinten? Nggih menika Gusti Allah. Nek sing gawe donya, sing duwe donya niki seneng, otomatis awake dhewe kebutuhan donya ya dicukupi to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi nek mikir donya tok, tapi mbok lalekno sing duweni donya blen malahan. Mula ya ramaido akeh wong sing ora syukur nikmat tapi kufur laknat. Mikir donya tok, begitu uripe seneng malah lali ibadat, malah kenceng oleh maksiat. Makanya musibah bencana terjadi di mana-mana, tanah longsor, gempa bumi, banjir bandang, segara mubal, lesus prahara gede, gunung meledos, wabah penyakit. Lho niki pepeling kagem kula jenengan sedaya. Wa ma asobakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Kula jenengan saya kudu eling. Dimutaken kali Allah bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri ki gelem yakin lan manut karo apa sing dadi perintahku, perintah Gusti Allah,
mula bakal paring berkah marang dheweke saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Tapi ya nuwun sewu lho. Dadi wong Indonesia, dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad, urip sakniki awake dhewe kudu syukur. Lah syukur napa to? Maksude ngeten, awake dhewe iki dosane pirang-pirang salah niku ya bola-bali. Tapi Gusti Allah niku panggah gedhe pangapurane. Nggih napa mboten? Untunge lho Gusti Allah niku ora paring hukuman seketika itu juga ketika kita melakukan dosa. Lah nek umpamane hukumane Gusti Allah awake dhewe gawe dosa niki kok langsung yakin to donya ki entek. Ora ana jenenge wong urip. Entek kok. Saling gawe dosa salah kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Dhewe dosane pirang-pirang tapi Gusti Allah panggah gedhe pangapurane. Nabi Adam niku lho pengumuman. Halo. Halo. Assalamualaikum. Nabi Adam niku dosane sitok mawon diusir ke swarga. Gara-garane dahar buah kuldi, itu hukumannya langsung. Ora kate enten tenggang waktu, mboten. Nabi Adam niku ngelanggar perintah Gusti Allah, hukumannya seketika itu juga. Jadi Nabi Adam kali Bu Hawa niku kare Gusti Allah rak diemutaken, Dam, Hawa, manggono ning jero swarga sak seneng-senengmu tutuk-tutukno. Apa sing ning jero swarga oleh mbok nikmati ning welingku siji, Dam, Hawa, aja mbok cedheki kuldi. Lho, dicedheki wae ndak oleh. Niki malah didahar, hukumannya seketika. Lah kok seketika, Mbak? Nggih, Nabi Adam nalikane dahar buah kuldi niku mboten dugi madaran tapi mandek ning nggone tenggorokan. Makane nuwun sewu, Pak. Tengene gulune jenengan gerayai kok ana grenjel. Lah kuwi kuldi, Pak. Pandek ning gulu lho kala menjing. Kuldi, Pak. Lah nek wong wedok kok ora enek, ndak enek. Soale gulune wong wedok iki lunyu. Dadi nek dahar ngono ya glender, lunyu sembarang doyan no. Tapi nalikane Ibu Hawa dahar buah kuldi nagorokan lolos tapi mandeke ning dodo. Ya untunge kuldi niki kok pecah loro. Ora pecah loro ngono ya merengkel sitok ngono ra ya gonjing lho. Dihukum kali Gusti Allah, keluar dari surgaku, ditokno saka swarga, dipisahkan dengan istri tercinta. Boten namung setahun rong tahun, tapi lebih dari 100 tahun. Nabi Adam nangis, istighfar saben wektu sak wayah-wayah setiap hari, ora setahun rong tahun, ora ana wale. Nyuwun ngapura dhateng ngene Gusti Allah. Istighfare Nabi Adam sing terkenal niku, Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna nana minal khasirin. Niki tobaté Nabi Adam semono taune niku dereng ditampi kali Gusti Allah. Akhirnya Nabi Adam gadah nazar, ya Allah, menawi panjenengan purun nampi tobat kula, purun ngijabahi napa ingkang dados penyuwunan kula, ya Allah, saya berjanji kepadamu ya Rob akan memotong sedikit dari bagian anggota tubuhku. Akhirnya penyuwunane Nabi Adam ditampi dening Gusti Allah, tobatnya diterima dening Gusti Allah. Mulai dhewe nek kagungan hajat sing bener-bener kepingin banget, kepingin enggal diijabah karo Gusti Allah, nek saged dibarengi kalih nadar ingkang sae. Tapi nek duweni nadar apa ya kudu kewajiban dilampahi. Nabi Adam begitu tobatnya diterima oleh Allah, dipertemukan kembali dengan Ibu Hawa, Nabi Adam lali nadare, mula susah.
Akhirnya dimutaken Nabi Adam jenengan tasih gadah janji kalih Gusti Allah sing urung dilakoni. Janji napa lho? Sampeyan dhisik nadar nek dongane ditampa, tobaté ditampa Gusti Allah, jenengan nadar bakal ngetok setitik saka anggota tubuh. Malah Nabi Adame bingung dhewe apa sing kudu tak kethok ngono. Nadar-nadar dhewe malah bingung nglakoni. Akhirnya diaturi pirsa Nabi Adam sing kudu dikethok sing kuwi lho. Rasa kakek titik ae kuwi lho nang gone pucuk ngono. Akhirnya Nabi Adam kuwi ya sunat. Nah termasuk Nabi Ibrahim barang nggih sunat. Kenapa Nabi Ibrahim kok sunat? Nalikane Nabi Ibrahim ibadah niku Nabi Ibrahim mireng enten ingkang ngendikan wonten ingkang dawuh tahir nafsaka ya Ibrahim, bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Duh Gusti, napa maling kang kula resiki saking badan kula ya Allah. Kula pun resiki ya Allah. Tahir nafsaka ya Ibrahim, bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Kula gadah wudu ya Allah. Kula niki pun adus, napa melih sing reget ya Allah. Tahir nafsaka ya Ibrahim, bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Sampai 3 kali. Akhirnya Nabi Ibrahim niki takut Gusti, napa sing kedah kula resiki. Nek menurut kula nggih pun resik. Ana sing urung resik ya Ibrahim, ana najis sing isih keri. Teng pundi Gusti? Pucuk kuwi ngono mula kethok. Raketang saithik supaya najis ilang. Soalipun ngaten nuwun pangapunten, piyantun kakung menika kalau buang air kecil niku raketang setetes rong tetes mesti ana sing isih keri. Ki nek keri nang kono ora dibuka. Nah, iki malah dadekne penyakit pengumuman. Halo. Niki tesih enten bapak-bapak sing dereng sunat. Loh, sunat niku wajib. Kenapa sunat kok wajib? Sing wajib janjane perintah sholatnya, bukan khitannya. Sing wajib niku jane sholate. Tapi mergo sunat niku dadi penunjang, maka hukumnya menjadi wajib. Dalam kaidah ushul fikih, wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Maksudnya napa? Perintah niku salat. Salat syarat sahnya itu harus suci. Wong niku nek urung dihitan, berarti raketan setetes rong tetes sik keri nang kono ra ceblok, berarti masih tertinggal najis. Kalau najisnya belum selesai dibersihkan, wudune berarti gak sah. Kalau wudunya tidak sah, otomatis salat nggih mboten sah. Maka khitan itu menjadi hal yang wajib karena ibadah penunjang supaya sholatnya dadi sah. Halo, empun paham nggih? Alhamdulillah. Ikhtatana Ibrahim wa banu tsamanina sanatan bil qudum. Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Jadi sunate Nabi Ibrahim 80 tahun ya suwane sunate gawe kapak. Kapak niku cara Madiun ngene kula ngarani pecok. Cara mriki napa? Oh, perkul. Lho Mbak, Nabi Ibrahim mau sunate gawe kapak. Berarti napa sunat gawe kapak niku sunahe sing apik ya gawe kapak. Bocah zaman saiki wis cilik barang kadang umur 5 tahun kurang saka setahun barang wis ana disunat ning gawe kapak ora ya entek. Kenapa rumiyin Nabi Ibrahim sunate kok gawe kapak? Ing kitab Imam Sya'rani dipunaturaken, Nabi Ibrahim itu orang yang tidak suka menunda apa yang jadi perintahnya Allah. Jadi ketika Allah meminta Nabi Ibrahim memerintahkan untuk khitan, maka pada saat itu juga Nabi Ibrahim langsung khitan. Sing ana nang ngandhinge jelalah gamane kapak, mula langsung dipapakno nang kono dikethok dhewe gawe pecok. Ira mbok bayangne lho, Bu. Lah niki pramila nuwun sewu, perkara najis niki kudu bener-bener supaya resik. Lah mergo niku dewa masih ana setetes rong tetes sisih keri, maka ketika buang air kecil ada kesunahan yang harus dilakukan, yang bisa dilakukan. Napa niku? Istibra. Halo. Ngertos istibra napa mboten? Istibra niku berdehem.
Dadi piyang turun kakung kok umpamane mantun buang air kecil kok dehem. Ha, kuwi istibro, Bu. Istibro. Sik kurang yakin Mbak, beto tisu utawa pakai kain kering supaya lebih bersih. Nek bapak-bapak biasanya mboten namung dehem tok. Oh ditetek, apa? Kok ditetek barang ki? Ra trimo dehem. Yo ngendikane karo ditetek. Ra trimo ditetek kadang-kadang karo gobek-gobek barang kok. Ngono. Lah aku roh ya pangapunten, saya ini kan orang jalanan. Lho kula niki uripe akeh nang ratan nih. Lho dadi kadang-kadang ning nggone ratan niku ya Allah, ya mungkin saking keblete oleh buang air kecil ora dadak golek masjid utawa ning nggone pom bensin kok ora kenti. Akhirnya langsung ning nggone pinggir dalan ngono ae. Ya aku ya roh to karo ngene ngono. Lah nek ora toharoh yang bersih kan ya umpamane wong niku Islam salat berarti kan ora suci salate mboten sah. Maka ini harus hati-hati. Perkara kecil mawon diperhatikan dening Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki Nabi Adam dosanya satu, hukumane lah langsung. Awake dhewe niki lho ya Allah, dosane pirang-pirang. Tapi masih diberikan waktu dening Allah untuk terus memperbaiki diri. Pangapunten nuwun sewu. Suatu ketika wong Bani Israel niku pernah mengalami kemarau dan kekeringan panjang. Akhirnya nopo? Ya wis ora ana tukulan babar blas. Akhirnya masyarakat kaum Bani Israel niku banyak yang kelaparan. Akhirnya masyarakat nyuwun dateng ngene Nabi Musa alaihi salam. Duh, Nabi Musa, kula nyuwun tulung dateng panjenengan. Jenengan nyuwun dateng ngersane Gusti Allah untuk menurunkan hujan supaya kemarau ini berakhir, tanduran-tanduran bendang podo tukul. Akhirnya wong Bani Israel niku kabeh kalih Nabi Musa alaihi salam dijak metu saka omah kumpul ning nggone lapangan. Ing sakjroning lapangan diajak bareng-bareng donga kalih Nabi Musa alaihi salam nyuwun dhateng ngene Gusti Allah nyuwun udan nek cara wae dhewe salat istisqa. Tapi kalih Gusti Allah penyuwunane Nabi Musa dongane ora diijabahi. Nabi Musa nyuwun pirsa teng Gusti Allah, ya Allah, tenapa jenengan niku kok mboten nampi donga kula? Mboten purun ngijabah napa ingkang dados penyuwunan kula. Gusti Allah dawuh, Musa, penyuwunanmu apik. Ning nyang apa aku ora iso ngijabahi? Sebab ana wong kaum Bani Israel kuwi ngono siji, ana siji wong sing ora manut apa sing dadi perintahku. Dekne dadi wong sing tukang maksiat sehingga aku menolak apa yang menjadi permintaan kaum Bani Israel. Yang kepengen dongane wong Bani Israel tak ijabahi, pelaku maksiat itu harus keluar dari kerumunan tersebut. Akhirnya terus pundi Nabi Musa paling pengumuman, he wong kaum Bani Israel, dongane awake dhewe ora bakal dijabahi karo Gusti Allah, soale ana wong siji wong sing ahli maksiat sing bantah apa sing dadi perintahe Gusti Allah. Mula aku nyuwun tulung pelaku maksiat keluarlah dari kerumunan ini supaya apa? Doa kita segera diijabah oleh Allah. Ngoten. Lah, pelaku maksiat niki ngrumangsani. Aduh, iki donga gak diijabahi mergo krana aku iki. Aku kudu metu. Tapi engko nek aku metu wirangku ketok. Rak yo ketok nek pelaku maksiat ki aku. Tapi engko nek aku gak metu dongane ra bakalan diijabah karo Gusti Allah. Duh, aku piye iki? Aku piye? Kok koyo ngene? Awonge bingung. Akhirnya napa ndamel jubah. Ditutupi kepalanya. Alon-alon meneng-meneng diam-diam orangnya mundur. Nalikane mundur dari kerumunan dia itu memohon ampunan kepada Allah Subhanahu
wa taala. Gusti kula nyuwun pangapura dhateng panjenengan ya Allah, kula salah kula dosa ya Allah, panjenengan pirsa ati kula ya Rabb, kula nyuwun pangapura saking sedaya salah dosa kula. Langsung udan deres banjir, napa langsung udan deres bledek petir, udan deres akhirnya tukulan dadi subur makmur. Tapi ora ana wong sing ngerti nek pelaku maksiat iku wis metu. Nabi Musa wae bingung, "Duh Gusti, kenapa jenengan niku kok nekakne udan?" Loh, padahal wong maksiate niku dereng metu. Mergo Nabi Musa dhewe ya ndak roh. Dijawab kali Gusti Allah, "Musa, mangertenono, nyang apa tak dukne udan sebab pelaku maksiat kuwi janjane wis metu." Loh, ingkang pundi ya Allah kok mboten ketingal? Nek tak ketokno tak duduhno kuwi ngono ndak dadi wirange dhewekne. Orangnya sudah keluar secara sembunyi-sembunyi. Dia sudah memohon ampun kepadaku. Masa aku menolak permintaannya? Maka aku kabulkan semua permintaan orang Bani Israel. Udan medun. Loh niki loh Gusti Allah masih menutup aib pelaku maksiat. Niki gede welas asih Allah dateng kula panjenengan sedaya. Mangkane monggo kanthi acara bersih desa. Boten namung sekedar desane sing diresiki, tujuane kepengin baldatun thayyibatun warabun ghafur. Nggih napa mboten? Negarane apik, daerah apik, desane apik, menungsane ya kudu apik. Monggo belajar dadi menungso ingkang tansah ngabekti dhateng Gusti Allah, iman lan takwa, manut dhateng Gusti Allah, manut tuntunane Kanjeng Nabi. Ngapunten lho, nuwun sewu dawuh Kanjeng Nabi, eneng telu wong niku ora bakalan ngambu gondone swarga. Halo? Ketekan kiamat, perjalanan manusia niku masih berjalan kurang lebih 1000 tahun. 1000 tahun ukuran akhirat. 1000 tahun niku padha karo 1000 tahun di dunia niku sedina ning gone akhirat. Lah niki 1000 tahun akhirat. Lah perjalanan selama dari kiamat, perjalanan menuju swarga apa neraka niki butuh waktu 1000 tahun. 1000 tahun niki perjalanan menuju surga niki gondone swarga wis iso diambu. Saking ambune swarga niku harumi indahe ra karo-karuan. Tapi yo jenenge gondo arum niku mambu ambune swarga urung karuan iso ngleboni. Halo? Jenengan umpamane kok ana wong bakul sate, niku saka dodoan ambune sate dibakar rak yo pun mambu. Nggih napa mboten? Ana wong bakul sate sing jenengan ambu napa? Rak yo bakaran sate. Lah tapi jenengan menggok napa mboten? Menggok napa mboten? Nek pengen ya menggok, ora pengen radoyan sate ya ora menggok. Berarti ora kabeh wong ngambu sate niku mesti mangan sate. Nggih napa mboten? Nggih. Perjalanan 1000 tahun, harumnya surga sudah bisa tercium. Tapi ana wong telu sing ora bisa ngambu gondone swarga. Telung wong niki sinten kemawon? Satu, wong sing medhotake paseduluran. Sing nomor kalih nggih menika wong sing ngelarani wong tuane. Sing nomor telu nggih menika wong sing ra gelem ngetokake zakate. Niki telu ora bakalan ngambu gondone swarga. Sing nomor setunggal nggih menika wong sing medhotake silaturahmi karo dulure. Apa meneh karo kandunge dhewe. Iki biasane perkara yoyokan warisan. Model kene yo ana ngono kuwi. Karo dulur rakur ngoten niku gek direwangi baca-bacaan gara-gara perkara warisan ngoten niku nggih enten. Ya Allah, dadi wong urip niku sing sabar. Dadi wong urip niku sing ikhlas. Ungdur ala asfalamikum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Janjane nuwun sewu. Kok oyo-oyoan warisan karo dulure dhewe tunggal kandung niku malah ngedohake rezeki. Mula ramai itu biasane wong sing keluarga ora kenduman warisan akeh, uripe ketoke soro, tapi akhirnya biasane sing paling bungah dhewe. Soale gede sabare, sing nampane paling akeh, tapi hasil mergo oleh tamak,
direwangi ngrebut ngone dulure dhewe, ngerayah sing ora dadi hake, kiketoe entoe akeh tapi mergo ora barokah dadi hidupnya penuh dengan masalah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mula aja mburu jumlah tapi mburu berkah. Aja sampai medhotake seduluran karo tunggal kandunge dhewe. Apa meneh sampai medhot silaturahim mboten namung karo dulure dhewe, tapi dengan sesama masyarakat. Ayo monggo bersih desa tambah guyub rukune. Hidup saling menghormati, saling menghargai. Niki lho rukun kaya gamelane Mas Akbar niki lho. Yoga-yoga niki lho, nggih napa mboten? Gong sarancang ngeten niki ya Allah, beda bentuke, beda tugase, beda suarane ya beda jenenge. Tapi muni bareng nganggo irama panggape nak dirungokne kuping bonange disi dodo aja-aja. Ning nung kendange gelak ngabani dandang tundandang glong kempule nusul. Dieloni liya-liyane gender rebab siter saron peking suling lan sak liya-liyane. Diregengaken kali suarane Bu Waranggono utawa presiden niki engko bintang tamune Mbak Lintang Kairo. Jan karo ngiringi Ki Dalang kondang sik enom Joko to Ki? Heeh, dalange rong rabi ya. Mas Akbar Shah Alam. Hujan ketok kompake nggih napa mboten? Nggih dalange wajan karo suluan. Gantane ingkang sekar gadung tuwin kembang-kembang menur kangis muarom. Ora yo engko kari Mas Akbar to mosok yo aku sing kon dalang. Yo gentenan. Lah ngono utawa sulukan napa ning sangsaya daru rasa biar kang lintang kumedhap desanya tengah wang lumyang gandaning puspita kalengganing podyanira sang Dwi Jawara brengeng. Larase ya pas ya. Oh iya, jan. Lir swaraning madu pranta. Manungsung sarit ning kembang. Terus disaut karo Bu Waranggono, "Witeng klapa." Jawata ing arca padha owe wa. Wis ngatek bar bari tutukne neh karo dalange Bremong Semadya ras linaras gati ning kandha kuda kumedhap kadya kedhepe kenyokang tinari krama karena datan karan ron-ron panjraing sititidhem permanem pranawing telu kok Aman Candra Kirana karo mindah ngalela pinerbawing Surya Ratri sinamung kitaning Brahmana kang kapadhening sik mangkono dupi wis ngancik titi mangsa kara cempolane ngene kono kan aku ora nggawa. Lan iki rukun, wong urip bermasyarakat iku ya ngono, guyub rukun ingkang sae saling menghormati, saling menghargai, jagalah lisanmu, jagalah perbuatanmu, bermasyarakat aja dadi wong sing rumangsa paling bisa kesombongan hilangkan karena kesombongan bisa menjadi bumerang di diri urip aja renan nggih napa mboten disyukuri nikmate dhewe wong urip niku namung sawang nawang kaya godhong suruh ana sing kasar ana sing alus nek digeget padha-padha paite nggih napa mboten sing nomor loro ora bakal ngambu gondone swarga nalikane ana anak sing gawe lara atine wong tuwa. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga sebab nalikane urip ora tau nyenengake ati malah akeh-akeh ngelarani. Monggo sami dimut-imut ridallah fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tuwa ya ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa nggih murkane Gusti Allah. Kula yakin sing rawuh niki belum tentu semua orang tua,
Tapi sing hadir niki pasti anak dari orang tuanya. Kewajiban kita adalah selalu berbuat baik kepada orang tua. Wis wong tua niku sifat wakteke karaktere kados napa kemawon. Kewajiban anak adalah tetap berbuat baik. Umpamane ana wong tua sing zalim karo anak, dosane wong tua ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban anak adalah tetap berbuat baik dan mendoakan kebaikan kanggone tiyang sepuh. Eleh kuwi rak saka wong tuane, anake neh sing salah. Anake suatu ketika akan menjadi orang tua. Apa yang akan kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Nggih napa mboten? Langge lah kula yakin sedaya sing rawuh mesti kepengin putrane sholih lan sholihah. Nggih napa mboten? Mangkane monggo putrane ditirakati diriyadhahi, dididik sing apik, titipno dhateng para ulama, para kiai. Masyaallah enten Gus Mubarok titipno ning ngene pondok pesantren ben dadi santri, ben bisa ngaji, dadi bocah sing aji mulyakno wong tuwa, besok sesarengan mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin Allahumma. Akeh dongane nyuwun dhateng ngene Gusti Allah, donga sing apik. Sebabe napa? Dadi wong tuwa niku ilate malati dongane diijabah karo Gusti Allah. Apalagi ibu, karena jadi ibu itu berat, maka doanya seorang ibu luweh mandi timbangane para wali. Kula ngapunten, dadi anak niku golek ridane wong tua. Wong tua ora usah bingung-bingung nyuwun dongane kiai, dongane jenengan luwih mandi timbangane dongane kiai nek dongane dhateng ngene anak. Mula aja kendat-kendat, aja pedhot anggone donga sing apik kagem anak. Muga-muga sholih-sholihah selawase. Allahumma. Nomor telune dadi wong tua, ayo monggo nyontoni akhlak tumindak sing sae dhateng ngene anak. Nggih napa mboten? Dadi wong tua sing rukun sing akur lho Bu. Halo Pak, rumah tangga sing rukun sing akur nggih Bu. Suami istri saling menghormati nggih Bu. Wong tuane kok rukun nyontoni akhlak apik, anak niku ya niru tumindak akhlak sing apik. Dadi wong tua aja gegeran tukaran ae lho Pak. Apa meneh tukaran gegeran nang ngarepe anak, apa meneh cendolo nganti moro tangan. Sing ibu ya ngono ngomong merendahkan suami niku nggih mboten angsa. Kok ndak ditiru karo anak. Nek gegeran gelas kena bentrek tapi aja nganti pecah. Siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karo dadi geni kabeh munda kok. Mbok ngelingono mbiyen ketok apa saiki mu ketok apa mbok ngelingono dhisik manten anyar munine kaya ya ya Allah ya Allah to sata ho jo hamari to dil ka hai shadu ke hai dil ko zo baatein wo lafz hai shadu tu jo mile to zinda हर एक हो लम्हा जो तू नहीं तो कैसे हर एक पल इम्तिहान जाने हो या होशिन हमने तो ही हम सफर होने तो है होके है हमने तो है हम सफर bila kamu di sisi hati rasa lu apal kabeh ya to. Satu hari tak hati rasa rindu lah iya. Makane sing akur sing rukun. Muga-muga anak nggih tiru akhlak pola tindak ingkang sae. Allahumma nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Sregepo sholat ngedohono maksiat, rumah tangga gak pengen dicabut keberkahane dening Gusti Allah. Yang sudah balik jangan sampai ada yang tidak
sholat. Tapi rumah tangga dari anak dari bapak anak ngakune Islam kok podo gak gelem lakoni sholat, tunggu kehancuran keluarga. Naudzubillah. Niku sing nomor loro. Sing nomor 3 nggih menika ora bakal ngambu gondone swarga rikalane ana wong sing janjane hartanya sudah mencapai nisabnya tapi tidak mau mengeluarkan zakatnya, dadi wong sing medhit, dadi wong sing cetil. Bersih desa mriki Sumberjo panene ben tukule sae diridani dening Gusti Allah, hasilnya berkah lan melimpah. Ojo nganti lali anggone sedekah jariah, harta yang sudah sampai nisabnya ojo lali dizakati. Nggih napa mboten? Niku sing tandurane, sawahe, panene umpamane kurang luwih sudah mencapai 5 wasok, kurang lebihnya niku nek cara gabah kirang langkunge 1350 kilogram gabah, atau kalau beras kurang lebihnya 750 kilogram beras itu wajib dizakati. Kalau aire banyu irigasi zakate 5%, tapi nek banyune orang gawe banyu irigasi ngenteni medune banyune udan berarti zakate 10%. Jo nganti lali zakate tokno sedekah jariyahe dadi wong sing tulung tinulung wa tawassabil haq wa tawassabis sabr. Mugi-mugi dadosaken Sumberjo tansah ayem lan tentrem, gemah ripah loh jinawi, tulus kang sareti nandur murah kang sarawati nuku, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sugeng Amir Sani lan ugi midhangetaken pagelaran wayang kulit sedalu natas dening panjenenganipun Ki Dalang Akbar Syah Alam. Mugi-mugi sedaya ndadosaken kesaenan, sedaya ndadosaken keberkahan. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mbah Sunari niki mboten sah dituthuk nggih, mengke tos enten warang gonone kok. Ya, wis jam piro iki? Dituthuk. Lah kan mengke enten warang gonone. Oh, sitok. Lho kok ngenyang ki apa melu nyangoni lho ya. Menika ingkang saged kawula aturaken mugi wonten gina lan manfaatipun.